cek. Cek. Satu. Cek. Pena. Satu. Cek. Gak boleh. Wah, cilik ngono kamerane. Boga kamera sing gede lho Mas, sing panggule lho. Ojo umpek ambek iku ae, Mat. Aku ane wis mbok usungi ya. Sampun, Bude. Hei, kopi sing arep mang wis ah. Sing akeh, ojo isini sin. Ojo padakno ambek tanggomu ndek etan omah. Bule, kopi ini mang wis dikon nang arep, Pak. Mat, cacakmu iku lapo ae sih, Mat? Ngongkoni wong ae ket mang. Saku ngono, apa jare komandane, Bule? Lho, iku mantene wis teko. Saya tak ndelok ponakanku sik ya. Lho, aku ya melok kepengin ro. Ayo, melok aku. Ayo, ne ponakanku. Eh, saya udah cilik dong. Ata Nasar. Budi nggak punten. Aja nggak tanglet. Berkata ini nopo tasik nih. Iki Nina, konco cilik Rani ta? Iya Budi. Lah terus kapan nyusul dok? Walah. Iya dok. Ono dek jero. Ayo, Dindu. ayo. Masuk. Iki. Mat, eh. Iki karena aku yang membuat acara ini. Wah, kayak tamu nih tuh, Pak. Cak. Siapa? Pawon nama Nora? Ya wis ngono iku, Cak, ngerti dhewe sama nang dadel kerja lak ngecemes saya. Lah yo iku, aku jane gak sepakat ambek ibu-ibu nang mburiku. Aku wis mendengi ujung tas kerja iku. Nang yo ujung ya ora teko ngono kok. Lah jare sewat terus nduwe wong kok. Aku sih gak yopo-yopo yo. Cuman kudune yo ujung iku ketok pas mbiyodo ngene iki. Lah wong wingi nang omahe Kaji Dilai. Tekone wisuk nemen. Ya mesti ayu, kajadilah kan wong sing suge. Dadi ya penak ae ngongkon-ngongkon wong. Wis tala. Jenenge biodo iku lho ya sak isone. Sukarela. Lek wingi kan ancane undangan kajadilah wakeh. Lha iki lho gak rame-ramean. Ngene lho Mbak Mar. Maksudnya Mbak Jaro iku wingi kan Yujung duwe gawe ponakane sing nang kampung sebelah iku lho. Dadi ya mestine yo teko. Ya Mbak ya. Yo, tapi salah ngono iku dandangku durung dibalekno sampai saiki. Cene, kebuacut Yujum iku. Tarop sedino njaluk bayaran rong dino ya apa? Cak to. Ya Cak, sampean mangan nasi wis. Gampang wis. Kok gampang wis? Sampeyan mumpung longgar iki, ndang. Asline Yujum iku wis gak tahan karo Cak Kodir sing senengane KDRT. Lagian wong duwe bojo ora duwe penggaweane kok kate wani rabi loro barang. Roh gak e. Awakmu kok ya roh ae se. Lah wong Yujum iku lho kandha aku. Arian yo awake dhewe iki urip nang desa. Yo aku kudu peka karo kehidupane tanggane yo. Alon-alon Tri. Deke ndek cedhak kono ae. Engko ben diangkuti Mbak Ut. Waduh jan sing bowo jan api-api cak yo. Yo apik lucu. Lah iya. Aku tuh mburi sumpek nang ngarep teribur. Nang mburi iki mah yo. Lah kok iso di pasrah penuh Pak Malik? Yo. Kok iso dhek iso gerundel perkara aku. Jaro iku malu-malu tak. Matem ae arek wis ngene iku cak sampean kok gak apal ae jenenge ibu-ibu. Aku iku jane yo gregeten aku iki jane yo mangkel ya kan. Tapi ya siapa meneh wong dikoling yo budal gak dikoling ya wis kerja lah lapo ya kan. Lah jane kudu ngono Mas rewang profesional. Awakmu ora kerja emang? Mboten deh, wau sampun izin rewang. Walah. Anu, Budhe Marni. Wau ditimbali Bu Santi ten ngajeng. Iya, nggih. Roh,
Terus no ya? Oh, iya yuk, sama tinggal wis. Yuk, lapo yo, kiro-kiro. Mbu ya yuk. Tapi